Ya nduk, ditembangke. Pak, mike nggo genduk, Pak. Dek jaman. Mbak Leni madhep mriko.
Dewi we. Dewi, Ibu Ketua, Ben Agus.
meluncur ke timur Aparna Taristo. Mas Bagong Bayu Haji ndang ngetan. Mas Bagong Ojo adoh-adoh karo sedulur. Ora ketok. Alah, serasah mikir kuwi. Ora ketok ning kono ki. Lah iya. Sing duwe bak keramat. Nggih. Ojo Bayan Agus Bang Meluncur tak tambahi masuk sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujan rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nabati dek awan dastere payu degleng nganti tak WA apa lha kowe entuk opah pira Mbak Riri iki ora mbok dolke wis warise ra ukur ra ngono kandhane sampean sing rung tuku sesuk tanggo bojo mbok enom oke siap aja sampean bagus muda laras tresno tambal ban ya tolong lagu kangene semu ati lega aku tukang tambal ban Nalikane
kanca-kancamu do laras suwuk kok tambal bare ganti Pak RT Pak Prapto. Lagune manut Pak Prapto. Tarik. Saiki wis ketedak dadi rujuk. Mandut. Pak Prapto enggal tindak Kanjeng. Pangapunten monggo Pak Prapto. Panjenengan mriki yo. Kula tak tem kiwoni jenengan. Muda laras. Hei.
Joko mlarat wong tuamu
pangkat aku rekoso uripmu sing mulya iki wis wancine kowe didhaupe karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresna